Selatan kalah kalih Pantai Utara nggih mboten. Mboten niku. Ngaji menika kedah saben dinten nuwun sewu. Murid Sunan Kalijaga ngaji saben dinten. Murid Sunan Kalijaga gandeng ngaji saben dinten, lajeng akhiripun ngamalaken isi pengajian zikir saben dinten. Murid Sunan Kalijaga rekoso oleh mangkat ngaji numpak getek disangga baya 40 saben dina. Murid Sunan Kalijaga seorang pemuda ahli zikir. Pemuda niku bahasa Indonesia cara Jawane Joko. Joko ahli zikir, lajeng diparabi Joko zikir. Londo arep muni zikir ra bisa muni tingkir ngono lho. Ngaji saben dina. Ora mau ngombe dawet tok ki ora niku lho. Tapi dawet niku ya penting wong pangupa jiwa kok nggih mboten niku. Dawet niku wonten werni kalih, wonten dawet ayu Banjarnegara nggih. Ana dawet ireng Kutha Arja ngoten niku. Dawet ayu Banjarnegara malah bakule lanang nggih mboten. Dawet ireng Kutha Arja bakule wedok jenengane Melani nggih mboten niku lho. Wong ana tulisane kok Melani ngoten niku. Mudeng mboten niku. Mula Joko Tingkir ngaji bendino nuwun sewu. Setunggal wekdal bidal ngaji numpak getek disangga baya 40. Ana kancane siji ra mangkat ngaji keri terus cokot baya yuk nggo lagu ngono lho. Sing keri cokot baya monggo sing keri cokot baya sing keri cokot baya sing keri dicokot baya sareng monggo sing keri cokot baya sing keri cokot baya sing keri cokot baya sing keri dicokot baya sareng monggo sing keri cokot baya sing keri cokot baya sing keri cokot baya sing keri dicokot baya sing ngaji rati cokot sareng monggo sing ngaji rati cokot sing ngaji rati cokot sing ngaji ora dicokot. Mbok menawi mangke injing kondur teng dalem wonten ingkang tangklet piye mambengi kiyaine Berjan Purworejo le ngaji jawaben sing keri cokot boyong praktis niku. Joko Tingkir niku tiyang soleh kekasih Gusti Dzurriyyah Joko Tingkir banyak menjadi ulama besar. Di antaranya Simbah Ki Haji Hasyim Asy'ari Tebuireng Jombang ini dzurriyyah Joko Tingkir. Waliullah Simbah Ki Haji Mutamakin Hajen Pati dzurriyyah Joko Tingkir. Mila nuwun sewu nyanyian Joko Tingkir ngombe dawet dilereni. Ora tata krama nggih mboten ra unggah-ungguh. Digenti tukang parkir ngombe dawet mboten mawon niku. Ning dawet tetep penting wong niku pangupa jiwa nggih mboten niku. Nyambut damel niku kedah wong Allah ngendika harik yadaka ungzil alika rizqa hadis qudsi. Allah ngendika obahno tanganmu kowe tak duni rezeki dawuh Gusti Allah. Jenengan ora pareng karep rezeki saka Allah yen ra tau ngobake tangan nyambut gawe. Pendiri NU Mbah Hasyim Asy'ari santrinya sudah ribuan isi nyambut gawe. Mbah Hasyim Asy'ari menika sadian wonten peken cukir pasarane pendak wage ngoten. Mbah Hasyim Asy'ari menehi wage bikak bangu teng peken cukir sadian ngoten. Pendiri NU bakulan teng peken cukir. Mula cukir pasarane pendak wage. Mula santri Tebuireng zaman kuno yen wage kawit esuk do ting cemplong. Santri-santri niku wage karepe Mbah Kyai ben enggal kelingan pasar yuk brai ngajine lho. Dadi Mbah Hasyim Asy'ari bakulan wonten peken cukir. Sadian napa? Miderek riwayat sadian soto bakul baku. Pendiri NU Mbah Hasyim Asy'ari nate dados bakul baku. Memper nek wong NU do seneng ngerokok nggih mboten niku lho. Menawi kula terus terang mboten nate ngerokok, terus terang
kejawi Ji Samsu nggih mboten niku lho. Ngoten niku. Mudeng mboten niku. Mudeng mboten. Simbah Ki Haji Maimun Zubair Sarang ngendika Ji Samsu ki basa Cina, ji ki maknane loro, subuh 2 rakaat lho. Sam kuwi 3, maghrib 3 rakaat, suki 4, duhur, asar, isya. Rokok yang kandhani salat kok. Mula zaman kula teng pondok menika nuwun sewu bar madang do ngrokok. Ana santri sing gawe syair bar madang ngerokok, separuh pakai bahasa Arab, separuh pakai bahasa Jawa. Kula sek kelingan singkire. Yang bagi dal akli anta adada, gudang garam Ji Samsu juga bisa. Diwaca nggo lagu diterbangi kena jajal. Yang bagi dal akli anta adada, gudang garam Ji Samsu juga bisa. Monggo yang bagi dal akli anta adada, gudang garam Ji Samsu juga bisa. Sholli wa sallim iman ala Ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada. Sholli wa sallim iman ala Ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada. Miderek sejarah nikah menika setunggalipun syariat agami ingkang paling kina. Salat dereng wonten, siam dereng wonten, zakat dereng wonten, kaji dereng wonten, nikah sampun wonten langkung rumiyin. Dipun milai wonten swarga. Sedaya syariat dipun milai teng donya kejawi nikah dipun milai wonten swarga. Maka nikah dikatakan an-nikahu syari'atun mutaqaddimatun. Nikah adalah syariat yang pertama kali dipun milai teng swarga lajeng mandhap wonten ngalam donya. Sedaya syariat mandheg teng donya kejawi nikah minggah malih teng swarga. Mila minjang teng swarga salat mboten wonten, siam mboten wonten, zakat mboten wonten, kaji mboten wonten, bai'at thariqah mboten wonten, nikah tetep wonten teng swarga. Maka nikah pun disebut an-nikahu syari'atun mutaakhiratun. Syariatun mutaqaddimatun wa syari'atun mutaakhiratun. Syariat yang pertama kali sekaligus syariat yang paling akhir. Syariat perdana dan syariat pamungkas. Mula dipun milai wonten ing swarga, mandhap teng donya, minggah malih teng swarga. Nuwun sewu minjang teng swarga, salat mboten wonten, siam mboten wonten, zakat mboten wonten, kaji mboten wonten, nikah tetep wonten. Pramila mbok menawi wonten ingkang boten nikah teng alam donya, amun kuwatir tekati swarga isine ana nikah. Kalau ada yang tidak dapat jodoh di dunia, jangan berkecil hati, surga masih menanti jodoh. Kalau masuk surga, mugi-mugi sedaya mlebu swarga kabeh. Allahumma